Tresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Ingkang wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sampeting lampahan geger pakem perangan 11. Cariyos menika dipun pendhet saking buku Rondo Kuning seratanipun Asmaraman S. Kopingku ingkang dipun wedalaken dening CP Gema Solo. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Pun menawi kula lajeng ngisin-isin panjenengan. Menapa to? Anu Kang. Kakang Sutati ora krasa ya nek wis pirang-pirang dino aku ki jane duweni rasa tresno karo Kakang Sutati. Terus pundi? Sepisan mali mas. Wong dadak tukang balane to Kakang. Cobi kula kepengin nyirengaken sepisan mali cobi. Aku ki wis pirang-pirang dino janjane arep kondo karo Kakang Sutati nek aku ki tresno. Wis cetha durung. Sampun cetha. Estunipun kula menika inggih mangertos. Namung kados pun dianggen kula badhe nanggapi Mas Roro menika kados pundi? Lah wong kula menika namung anakipun Mbok Wongso kok lajeng nggih badhe nanggapi kersanipun Mas Roro Kencanawati menika. Ning sasampunipun kula mirengaken ngendikanipun Mas Roro Kencanawati. Estunipun kula menika nggih badhe nampi pratilanipun Mas Roro Kencanawati ingkang kados ngaten menika. Wong kuwi ki ora ana sambunge karo wong tuamu kok Kakang nek bab katresnan kok yo disambungke karo kahanane wong tuamu le ora duwe. Nek tresno ki ya wis mbuh mlarat mbuh sugih ora usah nganggo dirasake Kakang. Menapa nggih kedangaten? Nggih. Menawi ngaten namung nun sewu kula namung derek lho nggih. Kula namung derek. Derek kersanipun Mas Roro Kencanawati. Nek ngono Kakang Sutati nampa katresnanku Kakang. Badhe kula tampi sak wetahe. Ora badhe to Kakang. Nggih kula tampi sak wetahe. Nah, mbok yo ngono kuwi kok tetep nganggo badhe barang. Nek Kakang Sutati wis kandha kaya ngono kuwi atiku lek. Oh, banget lo Kakang. Tegese iki nggonku kandha iki mau ana gunane ngono lo Kakang. Semanten ugi kula. Kula sak menika sampun saged nampi pratilanipun Mas Roro Kencanawati. Kang. Menapa? Nek Kakang Sutati wis nampa katresnanku, aku saiki arep kepengen ngerti tekan sepiro katresnane Kakang Sutati marang aku. Inci. Ora apa-apa Kakang, nang sawah kene ya ora apa-apa kok. Inci, kula ngertos ingkang panjenengan kersakaken Mas Roro. Tumraping kula ka Thank you.
Dedi. Sampun ngantos getun ing tembe wingking ibu. Ora Kakang, aku ora bakal getun kok ngateni Kakang Sutati. Saestu. Menawi panjenengan mesem ngaten menika ora sing manah kula lajeng. Deg-deg. Kakang Sutati. Sampun jitu. Aku marahi sin to nek ngono. Duh, Rara. Kencana. Panji-panji mangke kula menika manggih ribet ingkang tegesipun aurat menggaing gesang kula. Heeh. Iki kedadipun lampahi tiang kali lho Mas Loro. Kakang. Nang mbok ora usah basa to Kakang. Nggih mangke mbok sekedhik. Nek Kakang Sutati basa kaya ngono kuwi njur leh ku arep wangsulan kuwi dadi pekewo. Saya nara kelakon Kakang Sutati gelem nelake katresnane. Aku saiki tak bali ya Kakang, tak matur karo ibu. Njirene menika njih sampun serap. Prayogi
Panjenengan kundur rumiyin kemawon. Mangke menika nganu kula wakulipun kula yen beto. Ora aku kakang sing dawa. Ngatos-atos. Ya sedek, aa kakang sepati separa aku separa yo kakang sing dawa ya. Aku arep maringi pirsa marang kowe meneh. Pancen sak gedhakan iki aku lagi kokean maringi pirsa marang kowe. Mboten napa-napa, Ndoro. Menggaing kula. Murih kula menika cetha anggenipun nindakaken dawuhipun Ndoro Newu. Remen, Ndoro, kula. Apa sebabe kok dadi aku kokean maringi pirsa marang kowe? Sebab kowe kuwi nek ora ndak paringi pirsa, kowe iku ora dong. Ngono? Nek perkara nggonmu nindakake jejiban, nindakake kewajiban saka aku. Iki pancen aku percaya mesti merantasi gawe rampung sammu kalire. Nek kula ngoten tumandang damel niku sauger sampun dawuhipun Ndoro Newu menika cekak-ceket tur mesti saenipun. Nah ya kuwi. Kang Sura menika lho Ndoro Newu. Napa? Nalika kula nindakaken dawuhipun Ndoro Newu niku, wah. Wah ngapa? Waduh, kejek Glong ki ambake niku. Ingkang gejeglong menika mandra rumiyin, Ndoro. Cobi. Kula aturi menggalih, kula aturi nglepataken utahe ngleresaken. Kepiye-kepiye? Mandra menika dipun dangu kalian menika Wikerta menika. Apa ning kene iki papan dununge le dipateni dalange mandra kuna, mandra. Inggih, wonten niki menika. Nah, ngaten menika namanipun sampun. Iya, heeh. Sampun gejeglong. Ya, jenenge gejeglong kaya ngono kuwi. Tujunipun kula mulat. Mengaten menika triyosipun Sri Kuning kula ngaten. Jalaran kula mangertos menawi Ki Wekerta menika sampun gadhah raos cupriya. Menika mantra menika. Menawi menika rak saged pun tutupi. Ingkang Kang Sura menika lho. Apa Penewu Galigajaya nggone nresnani Sri Kuning ki wis sakwentara. Nggih sampun. Wiwit rumiyin menika Ndoro Newu menika sampun ketok. Sing kaya ngono kuwi sapa? Sura menika. Kula. Lho la kowe iki kepiye to? Lho, namora iki kepiye? Lho namora estu apa menika? Nek kaya ngono kuwi jenenge kowe nglirwake marang dawuhku. Aku weling ngopo marang kowe sak kloron. Kowe nek ngadepi karo Ki Raka Wikerta aja kokean omong. Aku tadi malah kowe njur blawanan ora karu-karuan ki kepi. Namung kajeng kula kala wingi menika namung kula menika tiyang jujur ngaturaken. Nek matur sing kaya ngono kuwi jenenge dhewe wis tubriya marang aku. Tujunipun kula mulat. Lajeng piyambakipun menika kula tamani. Pedhang pejah. Ya wis. Perkara kowe wis matur sing werna-werna ora apa-apa wong nyatani. Ki Raka Wikerta sampun pecah nggih. Kajenge nggih sangu mati. Sida dicemplungin jurang. Ampun. Ya wis. Nah, saiki ngono. Nek pancen wis kaya ngono, aku weling marang kowe sepisan meneh. Menapa malih? Menapa malih? Nek mengko kuwi ana utusan saka Mataram nglarah utawa golek Ki Raka Wikerta, kowe kudu matur nek ora ngerti. Menapa badhe wonten menapa? Lho. Lah nek Wikerta ki ora sowan-sowan ing Mataram lah dadi penggalian. Nggih nggih. Munggo wae ing Mataram mesti bakal nglarang goleki ning endi. Si Wikerta kok ora sowan-sowan. Ora minggah nggih deleng-eleng. Nggih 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 nggih. Wis pisan sing ping pindune kowe yen dipunduti pirsa perkara Ki Raka Wikerta. Ora tahu sok mampir ana ing kapanewon waru kene. Atur kula kedahipun? Ya kudu kaya ngono kuwi. Pokoke Wikerta ora tahu tindak utawa rawuh ana ing kapanewon waru. Mboten nate wonten kapanewon waru. Aku ya ngendika ngono marang Sri Kuning. Senajan dheweke kuwi rawuh ning pakem nemoni karo garwaku Sri Kuning. Ning aku uga ngendika marang Sri Kuning nek
Wikerto kuwi ora tahu mampir ana ing kapane kono. Nggih, nggih. Dadi nggonku ngendika karo kowe mengko nek ditimbali utawa dipunditi pirsa, iki gatok ana. Cok geseh dadi malah ora karu-karuan mengko. Mboten mangertos menapa-menapa ngeten. Kowe ora ngerti Wikerto ning ndi ora ngerti lan ora tahu rawuh ana ing kapane. Gampang saiki, Ndra, gampang. Ora ngerti. Kok nun sewu arep ngopo? Arep matur. Matur, mau matur dawa nawu, ntara nawu toh. Tak kerana alpon kerana aku. Apa? Kados? Romengkak-mengkak ini apa? Wingi konduri pun buatan ngaler, buatan tindak ngaler dateng pun. Orang ngaler yang guna istri kuning ngarepmu? Anji toh. Lah ngopo aku kondur merono? Loh. Menikah rak, garwota penjenengan toh. Nelih ngandepnya sewolong sasi punjol, ini darat ngopo aku. Wong sasi punjul jare. Njem rono rak ya ning liyane nganti kaya garwan iki ming siji e. Namung lajeng kala wingi menika njujuk pundi? Ngetan gone Sumarsih. Wo. Ana ngalor ya arep ngopo aku? Aduh-aduh mara njur. Ora ngopo-ngopo. Nggih, menawi perkawis menika tenanipun monggo kemawon, monggo sak kersane Ndara. Salajeng kula kadhawon menapa sak menika. Kadawan menapa Ndara? Kula sampun sumadya kok. Aku tak mundhi pirsa marang kowe. Ning perkara iki mau cetha ya kowe. Sampun. Sebab wadiku iki mung kowe sing ngerti. Nek salah siji sing mrojolke perkara iki, mengko bisa mbilain marang aku. Pokokipun boten mangertos. Ora ngerti. Ora ngerti Ndara, ora ngerti. Tak eling-eling nek aku kelingan. Kowe wis padha dom. Saiki aku tak mundhi pirsa njur. Oleh mung nglumpukke para nom-noman iki wis tambah apa durung sing calon digladi ana ing Mataram kuwi sampun Ndara sampun le mung nglumpukke iki ya apa wong ngelir temandang gawe nggih kadhanipun rumiyin menika urung tambah nek ngono sampun Ndara sampun tambah gangsal cacahipun oh iya wis mboten badhe matur dipamer-pamerke iki Ndara Newu ki mundhut preso tambah apa ora mbok ora sah perkara mung. Wong kowe biang-biang karo aku ngrampungke gawean ora golek tambahan kok. Ya wis. Mun wis tambah. Nek pancen wis akeh, iki arep tak suwanke ning Mataram. Lho, bakal ndak pasrahke ning ngersane Ki Suragulagul. Namung rak kula mboten to, Ndara. Kula rak wonten kapane wonke mawon. Mengko sing ngaturke aku wae. Kowe jaga ning kapane wae. Mbok menawa ana wong sing nelesih ilange Kiraka Wikerta. Oh, nggih. Sing bisa lho kowe iki, he? Oh, saged. Saged, Ndara. Nek ngono, aku tak suwan Mataram barengan karo wong-wongmu sing wis tumpuke ya. Nggih. Suwane ning ngersane iki sebab kula. Nggih.
tansah ngenteni kula gerak ya wis iso to wong wingi ya wis tak caosi preso nek iki engko dionceki dhisik ya entuk engko terus dikum nggon banyu dadi nek wayahe dipipis isih seger. Andanu nek klaru mengko sing diluputke ya mung aku. Ha nek mengoncek impon-pon kok klaru ki rak ya ora to ya. Lho, mengko nek kokean. Lah kokean dinggo sesuk meneh nggih kena. Nek wis kebacut donceki dari nek dinggo sesuk meneh, kuwi rasane wis ora seger. Kepriye to iki sing bener ki sing wis nganggo godhong gedhang. Kuwi awet segere. Ning ora apa-apa niki. Deloki kaya napa niku sing niku. Lho iki semene iki sih kurang apa. Cabine telu mawon, ndak kepedesen Kang Ibu engko. Ning Kanjeng Ibu ge jane anu lho. Kaya ki seneng nek rada pedes. Jare muni seger ngono kuwi. Nek cabe telu ku ya wis sedung nah, sak gelas cocok. Pedes-pedes. Engko wis tuwa. Sik dilongi, dilongi. Nah. Terus buyange ndelok iki diparu wae dienggo sore karo esuk. Sing iki engko sing dipipis niki mawon niki. Wis iki ning kok wingi kae semene iki kaya mboten niki pun kentel niku nggo nempu kok. Oh, nek nggo nempu ki beda karo sing nggo tukulan anyar. Bedane nek nggo nempu niku kentel. Dadi sedhitik mon wis kentel. Engko terus ngeten iki dideplok karo cabene terus digiles dikeki uyah sethithik jamu napa-napa niku dijimpitke uyah ngeten ning nyabut tenan iki nyabut iki aku wis ora menang ketekan pipisan iki lho pipisane wong jare kon ngumbah dikumbah ning beneng sumur wae ora usah go mlebu sing akon nggawa mlebu niku sapa arep mipis ning endi ten jaba ora ning jero wedi pas tak gowo rene abot banget wis aku mau ketiban nek sikil lah ngono nek ngantek gandike pecah cilaka lho iki kok aneh-aneh sembrono lho ah bocah aku kira ngewangi kok malah dionek ke ngono to iki wis turah trimo wis dikumbah iki disalahke trimo disalahke nek nganti wah iki nek nyambut gawe iki nek dielengke ngono kuwi lho Bandini iki wis wis nah iya wis pisane kae dikumbah wong mambengi udan mesti kecipratan lemah ning ngrasah dijunjung balik ke rono meneh apa piye? Mboten mengke kula angkate, mengke kula angkate. Wis ora ketrima. Wis aku tak ketiban sikile wis. Ah wis ketiban mau. Tah kuwi ya ora. Dengaran ketiban pipisan kok ora bengok-bengok, wong keperang sithik lan jeret-jeret sapole kok sing ketiban gendi, sithik sing ketiban jelek ya. Ah ora ana tatune apa-apa nek pancen ketiban. Ketiban ya ora ana tatune. Lho, mesti biru erem kae pipisan semene gedene ning bani jempolmu kok ngene kok kalah. Gedhe minting-minting lho. Biru ta. Ya tenggat iki senengane banget ke. Lah wong ora kena apa-apa ngono kok ketiban. Pipisan ki abot e. Wes aku ana keperang sithik le jeret-jeret sak ki aku nek ribet ki aja tok apusi nek kowe ki pancen kepengin ngrewangi ngopo-ngopo ki yo sing seneng atimu nek iki mau pipisane ki wis resik. Lho iki resik. Iki menggari mipis to? Aku ya aku sing mipis aku wae yo. Le mipis nek sampean sing mipis iki cilik-cilik engko ndak do mencolot ora iso rigen. Iso aku bae to. Lah kok yo rene iki yo ngopet to yo. Iki aku ki meng. Iki wis rampung urung kon muga iso. Meng kurang mipis. Alah. Ket mau kok durung rampung. Lah wong kula yo ngrampungke jero barang jadi kok pripun ta? Ibu wis tindak rene kula. Mane iki tak pipis iki wis tak pipis ya. Wis. Iki ora alon-alon iki lho. Padha muncul kabeh iki ora pantas iki kok. Ngomong gawe jamu ditandangi wong telu kok ket mau urung rampung. Teng rayi Bandini niku jane. Pon mang pipis Mas. Iya ya. Aku wae to. Aku kene. Iki wis yo sak karmu wis aku papa wae. Dirungke wae arep. Iki mengko nek Bandini. Nek ibu mengko selak ngunjuk durung rampung awake dhewe sing numpa duka. Piye to? Ya wis ra ngerak gerak dhewe ngono wis. Ono tak lok iki sing ngapi banyu meneh malam. Malah dadak ngumbah kok ora malah. Wis. Iki kok aduh kok rame banget. Nyuwun pangapunten ibu. Nyambut gawe apa kok udrek-udrekan ora rampung. Asik ragil niku.
Angger apa-apa ditandangi dijaluk, apa-apa ditandangi dijaluk, mongko ora rampung. Ngono nek angger weruh liyane nandangi liyane wis gumuntenan aku wis. Abot dhewe aku lho iki mau. Alah, alah. Sing ngusung aku lho iki. Kowe mau nandangi apa? Pipisan aku kok isih. Bandine, kowe mau nandangi apa? Mbah pipisan. Oh. Ngusung pipisan saka sumur tekan kene. Kok ya sik dikon iki Bandine to, Lek? Kok sampeyan kok kaya ora apal watake Bandine lho. Mesake. Wis tak kumbahe wis. Wis tak pipise wis dolen gawe kono. Mbak ra rampung repot. Wis ora sida dipipis ya ora apa-apa. Njur di Kanjeng Ibu menika sampun cumawis to ya. Mbok kondo karo kowe lho yo. Mbok lenggah mawon wae teng dalem gek kula ditimbali. Kok ya le eyat-eyat kaya ngono. Ah ya sing arep tak kandhake kuwi kok wiwit mau esuk kok wis kenceng-kenceng wae yo. Ah nika dek mben rikala petek nika lek wangsa kados ngendika nek nggih dina minggu ini kita wis muni wis leeng. Wis leeng iki apa to, Lek? Wayahe wis pancine, wis pancine. Awake dhewe wis arep duwe adi. Hah? Adine awake dhewe sar nang jaba. Wis arep lair. Ayo to. Wis arep nang jaba. Lha lah iya nek wis arep lair ki rak tegese mengko nek ibu wis babaran rak njur adine awake dhewe wis nang jaba. Oh niki lho, tak aturi preso nggih, sampean sing wis do metu dhisik. Preso to, nek keng ibu eyat-eyot nggendong ngandut jenenge meteng niku ngandut nek cara piyambi. Niku biyen niku panjenengan ya dicara kaya ngono kuwi. Mulane kula weling ngajo pati-pati wani karo wong tuwa. Luweh-luweh karo wong wadon ibu. Aku mbiyen ya neng kene iki ya. Wah, malah. Neng. Alon-alon aja ngono kuwi lho. Wah, wis kowe crita ngono ana Bandini lek amsak. Kula niku rak nyawisi preso to. Wong wadon niku pancen abot. Ngandut nggih to, Mas Kencanawati. Pancen bener kok kaya ngoten niku. Iya, ning aku ki ya ora tau wani kok karo ibu. Nah, niku apik. Kurang bejane wong lairke bocah niku jenenge Perang Sabil. Niki iso Drawasi iso marake tiwasing sepuh ngono. Wis ibu, iki ta coba. Ana kok ngene iki rasane kok. Kok ya wis anggelok banget to. Napa? Wis atus banget kuwi to. Aku sing demok kaya ngono. Nimbali iki ora ngene iki lho. Sing nyekelke ibu aja dhewe. Iya ning ora tanganmu lho, ora dinetke lho. Tanganmu kene tanganmu nek ibu kene lha iki lho. Piye Bandini? Kowe mbiyen yo ngene iki. Kowe nggon pas ikut kok kuwi kok. Iki sikute. Kowe mbiyen yo ngene iki. Kok wis napa nganu napa nimbali lek wongso napa pripun nek pancen mesti sing ngeroske mipes jamu iki aku wae iki ibu mengko nek kesuwen ngene apa kenceng-kenceng kuwi rak yo nek rak iki anu saiki masalah Bandini nek arep cetar nyambut gawe tenan sakniki gelar kloso nang gandok. Gelar kloso diparingi bantal. Ya. Ha, terus Bandini ora sadi kon ngopo-ngopo aku wae tak sing gelar. Sing gelar kloso. Ning sing bener lho, Di. Klasane ora sing dawa lho. Sing cendak wae ben kurang rusuhi wong omongan kae. Lah ning mengko nek ana ngopo-opo dheweke ra ngerti iki sing dicucuh aku lho. Engko sik to yo aja dadot iki kok saya kenceng-kenceng kaya ngene ya. Pripun, Bu? Aduh, banget pundi, Bu? Iki ki arep babaran cedhak ibu ngeten awan nggih. Iki ibuke digandeng jak mlebu, kula tak ngundang nek wangsa. Eh, mbok aku wae. Sik ngundang napa? Nek ibu piye-piye aku ora iso. Engko nek lek wangsa ngantek nandangi bayi liyane lek jujul adoh, engko sampeyan kesel menika wonten patung nggih mawon iki. Oh, jenjeh ibu. Pun tidak mlebu mawon. Monggo ibu wonten patung nggih mawon. Atos-atos lho nggih. Tenan lho yu ribet jojo. Mangke ora sak ngono cepet lho. Iya iya.
Nek iki san. Ayo wis. Pirang sasi ora di wetokke dening Den Mas Wiro kesune. Ya nek aku teledor iso empuk meneh tenan gludhuk iki. Lah ya tujune 10 dina pisan. Pasar pisan tak lumpatke. Dadi botoh-botoh sing ora ngerti iso kecelik mesti methek nek gluduk iki sakjane sempuk. Ya rumatanku sengara nganti empuk. Ning iki nek kesuwen ora diwetokke dening Den Mas Wiro Kesumo. Kaya-kaya kok arep prethel gluduk iki. Wah, kok nek nganti prethel anyar kekuatane ya sudo. Ayo wiwit ngalah ke jeger dek semono sebrene urung diwetok kene. Ana sing duwe iki dudu Den Mas Wiro Kesumo apa sih iki wis tarung ping 4 apa ping 5. Ning nek Den Mas Wiro Kesumo kok siji karo wong-wong liyane. Akeh wong do ngajani kon ngetokke. Butuh arep weruh tarunge, arep ngetoi. Ning angel piye siji kae. Nek rada dikersane wis ngora. Wis nek ya. Weh, monggo Den Mas. Waras tenan nggih. Ketinggal mempengipun nek gluduk menika. Raine mangar-mangar, moko nek kurungan ya mubeng terus. Nggih. Nggih. Anggenipun ngopeni nggih. Sae. Dasaripun nggih. Sawek mempeng-mempengipun kok Den Mas. Nganu, ge apa le ngunduli? Sepriki nggih. Napa ngene kok? Nggih wolung dintenan sepriki. Wolung dinten. Dadi upama sesuk posuk ben ditokke ning kalangan mempeng tenan jagung iki. Nggih Den Mas. Mun sampun wonten rancangan ngedalaken. Mesine arep tak tokke. Loh. Kok mesine pun kula kok durung mempeng tenan, sing durung mempeng malah atiku Mas Begel Kerti. Oh, yen ngaten nggih. Anu Den Mas, nyuwun pangapunten nggih. Nggih sampun pun ben rumiyin menawi penggalipun dereng dados kersanipun mangke ndak malah bilaeni wong sawung petingan kok mangke nek. Mula saben-saben kula disuruhi neng kalangan sing tak gawa dudu si gluduk. Oh nggih dasaripun kagunganipun sawung nggih kathah, pasar nggih sae, ceguk nggih sae. Monggo nggih dereng nate kawon sedaya. Ming rong minggu kepungkur kae apes. Ha kok dadi jagone dhewe sopur ki piye ngono lho. Wah niko sebanyon pun kebungur niko lajeng anu mancurahipun dados kekiatanipun rak sudo niko. Jujur leh ngrum leh mung ngrumat ki pengpengantenan. Dadi senajan wiwit sak banyon gedhe mancur terus ning iso tekan pur ora gelem kalah jagung iki. Angin kula njampeni nggih. Ajek kok Den Mas. Cabe buyang lajeng
sewulan sepisan niko anu tempe bosok kula ulet kalian gendis jawi. Lho, badanipun saged mrusuh. Dados kagunganipun kagung sawung menika mboten wonten to ingkang anu badanipun emping no mboten wonten sedaya pun cepeng nel. Kabeh mresel kabeh. Pancen nggon mung rumat pinter tenan Mas Bega Gerti. Amalah iki aku yo mireng. Oke, butuh-butuh sing arep-arep gluduk metu ning kalangan. Okay. Ini saben-saben wong-wong dong arep-arep metune gluduk malah sing tak tokke jago liya. Kok nganti kaya sing duwe jago wae. Merintah marang aku. Yo sak karepku to tak tokke apa ora kuwi rak wewenangku. Nah pancen atiku krentek tak tokke nek ora yo. Apa gunane tak tokke wong nyatane yo ping pira wae gluduk ora iso dikalahke ning kalangan. Inggih. Ra nggih ngono to? Inggih. Janipun pinten-pinten dinten ora kula nggih badhe nyuwun priksa bab menika Den Mas. Jebul kersanipun Den Mas Wira Kesuma menika nggih mboten sudi menawi dipun perintah dening sanes. Wong kesenengan kok nganggo diperintah. Oh inggih, inggih. Aku ngedu jago ning kalangan kok ora bakune golek duit ora. Ning nggar-nggar penggalih. Oh, yang jagone menang, mongko menangnya apik kuwi seneng banget mongkok penggalihku. Nggih, nggih. Sak ngertos kula dasaripun Den Mas menika sasat wiwit timur sampun. Heeh. Oh, oh. Yang dalam suwargi. Nggih. Saben apa nganakake adu jago aku wiwit cilik iki mesti didhawuhi mriksani. Nggih. Dadi wis kaya piye ya? Balung sungsum. Ini jago kuwi. Nyatanipun nggih klebet nama waris kok Den Mas. Pamilihipun nggih sae-sae lajeng nyatanipun nggih mboten nate kok Den Mas menika kagungan sawung lajeng dipun ben lajeng namung kawon yo saenget kula kok mboten nate. Yo tahu, siji loro tahu kalah. Ayo wong iki nganggo apes to. Engko nek menang terus njur sapa sing arep mungsuhi? Ha to? Malah sami kapok iki. Ha ngene. Aku krungu jane sik sapa sing duwe jeger kae? Anu Singolodro. Ha. Kenek ngarep-arep banget gluduk kuwi metu ning kalangan. Oh, nggih nggih. Kula ngene lho, Mas Begal Kerti. Wong kepengin ndelok tarunge gluduk kuwi ana rong perkara. Terus pundi ten, Mas? Sepisan mbok menawa pancen kepengin melu notoi gluduk. Nggih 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 nggih. Ping pindho iso wae wong kuwi arep maeka gluduk mergo lara atine, kagol atine mangkel jagone dikalahke to. Mula saben-saben ning kalangan gluduk metu utawa liyan-liyane jago liyane metu sampean ra tak dawuh supaya aja adoh saka kurungane jagone dhewe. Mergo wedi nak jagone dhewe kuwi dipakani apa-apa sing mawa wisa utawa kepiye njur engko tarunge dadi ala. Ngerti ora? Nggih, nggih, ngerti. Wong nggon kaya ngono kuwi nggon kahanan kalangan, kahanan botoh, watake botoh ki aku apal banget lan ngerti banget sih, Mas. Nggih menawi wonten tiyang benter manahipun nggih lajeng ingkang pun ngendikaken menika wau. Maiko sawung supados ical kekiyatanipun menipun ben. Heeh. Oh, nggih. Ah, sampean kurung ora? Sesuk ki ra ana suruhan nggone Kang Japlak. Oh, nggih, nggih. Nah, jane gluduk iki arep tak tokke sesuk kuwi. Ning ngene Mas Bagel Kerti. Sriwing-sriwinge warta. Aku mireng yen sesuk punggawa kraton kuwi arep nganakake panaliti marang papan-papan ngabutuhan. Mligine ngabutuhan adu jago. Jan ora mung ngabutuhan adu jago. Inji, sedengah kabutuhan. Oh, kretu, gluduk kae lho apa? Dadu. Inji, inji, inji. Kae bakal dititi ding para punggawa kraton Mataram. Nah, bareng aku mireng kaya ngono kuwi, aku rak yo njur menggalih. Engko nek nganti nggone Japlak kuwi dititi tenan, njur digropyok dening punggawa Mataram. Ora aku yo iso katut to. Wong kono kuwi sing kondang dhewe sing gawe ngedu jago. Seko Mataram ke aku sih, gitu. Iya, langkung-langkung menawi wonten tiang ingkang
menika wau bentar manahipun menika. Nah, inggih, leres-leres. Amula. Ngene Mas Begelkerti. Sampeyan tak dawi moro ning gone Japlak. Inggih. Kandhanono. Yen suruhan adu jago sesuk, uleman adu jago sesuk kuwi dibatalke. Oh, nggih. Mergo bakal ana panaliti saka punggawa Kraton Mataram. Nggih. Mengko timbang digrobyok Kang Japlak dicekel, alung dibatalke mawon. Yen ngaten benjang-benjang kula mruput, sak menika kula nyuwun pamit rumiyin, Den Mas. Iya, Thank you.
Ningan ki nek waras kabeh ya nyenengke ya. Kaya dene iki. Tatet. Tatet iki nek gelem kluruk. Nek kluruk arep mendelik. Sing tak open iki. Nah, ya. Aja mingsing jago tok. Iki senajan babon-babone iki isih kepetung turune gluduk-gluduk. Dadi iki sing babon ki nek cara wewayangane iki ana sing Sembodra, ana sing Srikandi. Iki sok iso nurunke upama dadi jago, jago sing wah, nek sing Srikandi iki menguyap. Menorong bayaran wae kok. Mesti ditakokke. Iki carane wewayangan, pitik ki ra ana sing kenes, ana sing luruh. Kenes iki tembangku mau beda karo tembangmu. Mau janjine wis arep ra nembang. Tembangku mau sing sing nabuh iki sesuk sing kok resepsi. Nek tembangmu ra nggo auditorium. Oh. Eh beda-beda dibagi ta. Oh bayare beda.
Pela. Nek ngono beja sing nek rana ya. Beja sing nek gak resepsi. Dilotre apa pancen kuwi nganu? Ya dipaksakan. Oh. Nek iso nyogok karo pendhuwure ngono aku tak melu sing kono ngono. Ora nek kuwi. Bejane bocah kok. Ning nek sing nembang melu sapa-sapa entuk. Mana ben sing nembang ki melu sing rekoso kok. Sing ora kok sing kepenak. Awak dhek iki wis nggo tablekan. Ning kewajiban utawa kuwi nganu kok wis pancen tugase awak dhewe. Ya mengko nyem-nyem ati ya mending ngono kuwi. Ngono-ngono. Ning ora kena dinyang meneng kuwi. Ora kena. Kaya dene awak dhewe ngupeni pitik ngono ki. Rezeki wis mengkari ngemplok wis meleset ki akeh kok. Tangganan jenenge borongan oke raja mak ngerti-ngerti ya bangkrut ki ana kang ngono kuwi. Cah kene ki oke sing do nampa kang ngono kuwi. Mergo kena wijajil. Wis cedhak tanggale 5 jam ngono telat 2 menit sak wis ketinggalan. Aku yo ora telat wis do nyambut gawe ning wis bangkrut. Tombok. Syukur aku yo mrene ngono kena walatku aku mrene. Nyambut gawe iki ana sing utuk ana sing tombok. Ha iya. Ayo ora apa-apa to. Ora apa-apa. Barang wis mabuk. Jaring alam donya ki uripe ming loro. Ana. Ngene kuwi. Apa naruh bengi? Bejo cilaka. Untung. Terus sok oleh sok ora. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak Mataram kanthi lampahan geger pakem wekdal menika. Ing busana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.